kadang-kadang stres udah kaca tuh kendor mata. Mago sami amir sani pas kata kalau salah cegifu. Sini kau deh bang, show ijoyo putro. Oh.
आओ कठे पाथन दूर तथे पाथन तकुचुर ujuting jalmo manungso sirae wujud karungan gegirisi gegilane lanap-lanap tutuke mencorong netrane yen wong lanap tanya pindho kuwi sira ngakleng tutuke Siung nolak Sak linggis Tane Orek Mo Denure Kengsra Kengsra Orang santolo kimbal Gijilan Yen gorong-gorong Kaya guntur Yen letak kaya beledek Yen wahing Kaya beludok Yang lu ngaku ngetrape pantolo tanya pindo no lindu Eh, kongko parimu Eh, wadyo polo toko ponorogo Eh, ojo ngelayu Ojo ngelayu yang wani-wani Boyong Dewi Songo Langit Pleno pamendangu gaglak sungyur kadang Oh tete olodro pasate rojo diwane
yen cedhak tansah mulat sida asi Tono ayu barang nikmas anak topi wati sitose dene mut yen urip bakal mangke antoko yen tindak kudu tumolah nganti katalupan iku araning waspada rena lan wengi kudu sing eling wong urip bakal kena antoko ayogane wong urip Mas,
foto masakake ing kefrayan agung supaya eling warang yang moho Thank you.
bocah kuno natian bocah kuno katuan jiwa raga buka kurung kehormatan mangkrung rubuh ngarep injung urip ana kutha gedhe yang sesedaman mesti tak wujud so Wijaya Putra didukung secara sound system profesional VS Audio. Poragatang Sutrisno Budaya Kang Satu kinormatan sak lebeting ing wadyaning pagelaran agung orisang bapa dening para putra-putra kandha santawis kedal ing mriki sami handedonga nyuwun dateng pangasaning Gusti dat kang werfeng dat Gusti kang maha kuwasa nggih Allah subhanahu wa ta'ala awit eling den eling wiwitan ngantos pungkasan pagelaran ing wedal sak menika kados kadosipun pinanggih arahayu slamet tebih saking panggoda saha pangrencana lan kacrakan ing karaharjan wela ing mriki ngaturaken syukur dhateng ngarsaning Gusti lan ugi kaki danyang nyai danyang saha cikal bakal akal bakal ikeng bakali wonten ing dusun mriki kanthi sono sesaji ing wadyaning pagelaran agung mugi-mugi Sang Wijaya Putra wiwit ing wedal sak menika tansah pinanggih tentrem ayem pinanggih rahayu an laris anggenipun badhe tanggapan rahayu widodo tuing kalis ing sami kala monggo sami muji bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillah irofil alamin atur
Ditunggu anaknya di belakang panggung.